Takoni sik wae. Gak kene sik iso aku gak melu nggone macam-macam. Ih, kalau Oh, iki balungane. Oh, lah. Ning klopo kalopo
Woh, Warsuh Tyasira Nalendra Lokapala Risang Prabu Danapati. Kang mangka memani ing nala nenggih sekaring kedhaton negari Ngalengka Dewi Sukesi Arsa Kajatukrami. Kang nyuwun bebana pamedharing sastra Jendra Hayuningrat Cancut Taliwonda duta panglamar nenggih ingkang Rama Begawan Wisrawa Sembada hangandharake aji sastra Jendra Klepyan Sang Wisrawa. Anakku ngger wong bagus. Aja ndadekne cuwaning penggalihmu. Kodrat kang wis nggarisake parikudu ana lelakon iki cah bagus. Amung ati pawitane swara smara kang tumele sugesti anangan besawa nyajiwa beneh raga mangrana lambe ratase rangkaning jas putek ing pikir swara smara kang tumele sugesti anangan besrawa nyajiwa beneh raga mangrana lambe ratase ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan ewoning satriya mimpuna ugi atapa namung paduka penemban kang sembada medharake aji sastra Jendra Hayuningrat kersa kalenggan menika paduka badhe kula suwitani penemban mangrana lambe ratase rangkaning jas putek ing pikir titah kang sumebar ing jagat raya mono kudu linambaran rasa sabar lan ikhlas kalamun to kudu kaya mangkene lakone anakku lanang Danapati. Muga-muga iki bisa dadi jalaran kamulyanmu ing tembe mburine ya ngger.
sapelik hangobong tiasira sangu iku rumaos lingsem hanyemplung ing geni patna nenggih Sang Wisrawa. Danapati lekas munggon munggambuhake katresnan marang aku tinemune kudu nganggo korban bejo temen aku ora sida winengku dening Lalendra wungis kaya kowe sedenge kelawan bapakmu kang ngukir jiwa ragamu wae kowe wani memateni mendah kaya ngopo yen aku kelakon winengku wong kaya kowe Danapati. Kakang Danapati makutamu tetel merga kanopson anggonmu kadreng tresnani Ibu Dewi Sukesi. Aku karo kowe kelangan mustika Kanjeng Rama Begawan Wisrawa. Aku ora peduli Kakang geni kang mubaliki merga saka kowe nyawamu sing kudu dadi jale Kanjeng Rama. Entar ana ndak tumpes negara Lokapala.
sumedhot tiasi rawa ngagung Lokapala nenggih Prabu Danawati penggawe lela ngrambrang katetangyang ngudal gagasan ngambara ing tawang jebek bebek ing penggalih tan lenah menggah menapa ingkang kedah katindakaken mangkono mulat saking katebian riseng begawan wis nungkara sigra mrepi sang nata sapating sun tumiling hangulati puspita metemindah kang warni Mitaring taman non kang sekar waresiki Kumanyoting tias boyoto jatu kromo Ngger anak Prabu keparenga munjo atur ing ngarsa jengandika menawi wonten kalepatan diagung pangaksami ngger nuning nggih kados pundi Panembahan menawi miturut pamanggih kula tuk sumbering lampan menika kalebet sedanipun ingkang Rama menika sanes amargi paduka nanging pancen garising kodrah kedah mekaten Ger mila areh dene paduka jejering Nalendra sampun ngantos paduka katarungku lan kagubel dumateng raos sing kuwatos inggih Panembahan leres menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka nanging ingkang kula dadosaken ganjlaning raos inggih menika moganipun Yai Dasamuka samangke pingget raos sing penggalih nedya mbarang amuk males sedanipun Kanjeng Rama Panembahan wis rawa dumateng kula kamangka nadyan Nyai Dasamuka menika kadangan nem siji ibu estunipun sanget katresnan kula dumateng Nyai Rahwana inggih Nger kula mangertos nanging kados pundi malih menawi to Prabu Dasamuka anggadhahi pikajeng ngarsa males hukum lan kastu mbedah negari Lokapala kamangka paduka menika jejering Nalendra ing negari Lokapala yekti anggadhahi kewajiban mulyakaken kawula lan
dados pangayomaning negari ngger kagiat risang kapirangu are nangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana inggih sakmenika kula sampun anggadhahi pambudidaya Bapak Patih Panindra tumuli timbalana piswane Ditya kala goh muka supaya marak ana ing ngarsaning sun sendika pangestuaken dawuh sinuwun Sikrapala kang tumingal acampo samya medali ler tatit wileting gada Sinuwun keparengan nimbali piswanipun ingkang abdi kula pun goh muka sinuwun. Goh muka ana jejiban kang kudu ndok sangkul kalungguhan iki. Sira ndak paringi nawala aturna marang Yai Prabu Dasamuka. Lan wanti-wanti piwelingku aja nganti ana pawongan ngerti apa sing dadi surasaning nawala klebu kowe. Yen to cilik ana suwak ing dluwang gedene ana sing muningani gulumu jole lan nganti wadyabala sacukupe. Sendika ngestokaken dawuh sinuwun kepareng amit madal pasilan. Bawa Penemban sampun ngantos lirwa ing babagan menika. Lan Patih Panindra sak pungkure Ditya kala goh muka sira nduweni kewajiban manuk ilakune goh muka. Lamun ana bab kang nalisir saka angger-angger munjo atur marang panjenengan ingsun sendika mangestakaken dawuh sinuwun. Sang Narapati miyos saking puri
Ayo,
ora ngejlek tumiba gagaran santosa waratane teka sikara karuda tatake tan katon arca manik jatining alam kang tinuding jagat paman Patih Prahasta man kula nuwun dawuh katimbalan nggih anak Prabu menggah pemanggih paduka manungsa lair weruh ing alam padang menika ingkang kedah dipun bekteni sinten paman nun inggih ngger kepareng matur sisip nyun agung samudra pangaksami ingkang dipun bekteni inggih menika Gusti ingkang akarya jagat inggih namung saking panjenenganipun ingkang ngudrataken menungsa lair weruh mring padang hawa nggih lajeng salajengipun inggih menika Rama dalah ibu ingkang kepareng ngukir jiwa raga lan lantaran ibu punang jabang bayi saged lair weruh mring padang hawa milanipun wonten jagat pundi kemawon ingkang nami anak ingkang alitipun nyentolani agengipun wantun dumateng Rama ibu badhe pikantuk walatipun Gusti ingkang karya jagat menika ingkang kula raosaken paman kenging menapa saksampunipun dasa muka ngregem kamulyan mapan wonten ing nagari Ngalengka bapak kula ingkang kepareng ngukir jiwa raga kula sampun boten saged nyekseni anakipun paman inggih nggih kula mangertos kados pundi raosipun anak tinilar dening ramanipun jroning penggalih kepengin lan kumacelu ngetingalaken kamulyan ingkang dipun gayuh nanging Sudarma sampun boten wonten menika raosipun nggih sakit nanging badhe kados pundi jer kahananipun pancen mekaten kula suwun paduka tansah ngataraken sabaran nggih ora sisip saka panduluku iki kaya buta Lokapala senopati negara Lokapala kalaga muka kowe inggih sinuwun boten sisip dawuh pangandika paduka kula pun goh muka ana parigawe apa tumeka ning negara Ngalengka kene goh muka nun inggih sinuwun waleh-waleh menapa anggen kula sowan wonten negari Ngalengka menika estunipun kula kaduta dening Gusti Semban kula Prabu Danapati katuran ngaturaken awala tumrap paduka sinuwun monggo kula aturi nampi sinuwun
mantap jatmi koing budi rura senata wasis samu parang ibu Deman nyangklak pundak kowe Kakang Danawati. Dewa mudhun saka kayongan gegaman bledhek. Dasa muka ora ngingrem, kowe mung kongkonan buta elek kaya ngene bangsat. Batange buta elek niki wonten negara Lokapala supaya muntab Kakang Danawati. wis dudu wektune sira kulep kandhuan rasa samar. Apa wae sing dadi swaraning atimu tindakna kulep. Sekawit mangu-mangu anggen kula badhe matrapaken tumindak tegel lan mentala dumateng Kakang Danawati Bu. Dasa muka tininggal sida dening Rama Begawan Wisrawa sasat lalu mampah ing wanci panglong tanpa padhang lan sedaya kala wau awit saking trekahipun Kakang Danapati ingkang tanpa pentang. Mula saking menika Ibu bumpung menika wonten jalaran
mangsa bakal kalepetan dosa merga sapila marang bapak kang minangka ngukir jiwa ragamu. Bener dina iki sliramu wis duweni negara ngalengka kekemul kamulyan darbe wadyabala kang ora sithik cacahe. Nanging pedah apa sliramu kula duweni kabeh mau yen ora tinunggonen bapak nggih. Nyuwun pamit Ibu. Kula nyuwun pamit kepareng nyangking sirahipun Kakang Danapati.
Ladalah ketiwasan Duta Ngalengka kaperjaya dening Nata Ngalengka Prabu Dasamuka dadi atur ingkang sinuwun. Nyawa iku kadoan pungkasane yen mati mlaku kuburan rame-rame lumatang reformasine untuk hak asasine lawan demokrasine pamrih jujur adil lan jejeg pemerintahan. Ayo eling ring pangeran pangkat iku nyata amung sampiran bondo iku titipan nyawa iku kadoan pungkasane yen mati nyemplung kuburan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nganggo leren dhisik ya Kang Garing. Heeh. Nganggo dilereni dhisik. Wah, jan ket sore wis saya sesek. Saya bengi saya gayeng. Heeh. Sadurunge matur Kang akeh-akeh. Kang Garing lawan kowe Bagong. Heeh, Kang. Ngunjukake puji syukur ana ngarsaning Gusti Kang Hanyipta jagat dene wis paring kanikmatan nikmat sehat sempat sehingga bisa ngadani pagelaran rutin Jumat Legen. Oh ngono. Ya kowe mapan ana ning pendopo Jayakusuma isi Surakarta. Oh ngono. Ya ki pagelaran rutin ya, Truk. Nggih. Pagelaran rutin lan uga matur suwun dumateng Ibu Kaprodi Pedalangan ya kuwi ibu kita Ibu Keni Asmarawati lan para bapak ibu dosen ingkang sampun paring palilah utawa pangestu. Wah iya anggone Prodi Pedalangan nganani Jumat Legen. Wah iya heeh. Lan iki mau sore barengan karo expo seni. Wo ngono. Iki kaya hari wayang dunia. Wo ya sing mayang ora nggo awake dhewe ning akeh saka kanca-kancane awake dhewe. Heeh. Iki mau ana expo seni pagelaran wayang lintas gaya ya kuwi ana Banyumas, ana mau perang putren. Wah jan perang putra ini mau elok banget. Iya, kan ngerti-ngerti ki wah jan perang putra iso nganti
kenes ngono ya, Truk. Perang Putren, terus ana perang Gagahan, ana perang Kewan, ana wayang golek Jawa Timuran, perang Kethek kelawan Gagrak Ngayogyakarta. Ngono. Ki kasanah budaya ya, Le. Ya kuwi isi Surakarta iki ora ngomongake gaya Surakarta tok nanging saka Ngayogyakarta, Banyumas, Jawa Timuran, Kebumen kuwi kabeh dicakup ana ing isi Surakarta khususnya prodi pedalangan. Ngono. Wah, jan elok kabeh. Jan terus ki bablaske Jumat Legen. Iya, lan ora lali ngaturake panuwun dumateng para rencang-rencang Himadaliska. Iya, sing paring sabiyantu gelar kelir. Iya, nata gamelan kawit sore. Iya. Dadak ya, Truk? Dadak. Iya, jan. Kan gara-gara ndredeg aja. Ora apa-apa, Le. Iki pagelaran rutin Jumat Legen wis kathah utawa akeh sing parangasta. Ya wis suwe Jumat Legen iki diadani. Ya. Mas Buri ndolop ya ndolop Mas Bah. Dal. Buri tek wayangan dhewe ya. Marat. Iki lho nggo ngopo gitu. Wah, aku nek kene kan wis direncana ki mau ya. Wis jan wedangku kutah, karpetku teles. Wah, parat lae. Leng ora apa-apa nganggo tes mental ki ya ngene iki. Wah, ya ora apa-apa. Suasanane Mas, wah, kon grujuk kowe ngono apa piye iki? Galon barang dikek kene. Wah, kok wis ben mburi ora ngombe ya ben nyokolo kek ngono wae. Dan iki ngopo iki? Wis iki urung apa-apa wis nampa layang wae ya. Dan hayeng ayah. Lho jendalu wah iki apa iki? Waduh, wis kaya bersih desa ngene iki. Bajing loncat. Wah, langgap kaset mawon iki. Waduh. Dan genah iki. Waduh. Ngunekke apa iki terusan? Terus ya. Parat. Wah ya, Iki suasanane jek nyongo ya. Ya. Iki ngaturake lagu apa iki? Anu iki ya raket ya anu apa minuhane dawa apa panyuwune rencang-rencang raketang sitok nggo nglegani ya ta. Sing langgam wae ya kuwi ngimpi. Wah jan. Ngimpi apa? Ngimpi dalam tidur. Ya, anu nyuwun Mbak Presiden langsung langgam kemawon Mbak, mboten sah dipun bawani. Wah, langgam ngimpi. Wah, kenalan ki lampune ra dingkane jan wah peteng banget iki. Ya, ayo sapa kebareng ngaturake yo langgam ngimpi. Ya. Dilegani, Ayo Mbak. Sing nganggo sing kiring piyambak. Wah, kiringi dalange, iya. Nyun Mbak, langgam ngimpi, Wah ya. Heeh. Takon nggih, Mbak? Nggih, yo dados wae, yo. Seripit limpi
dipun telasaken nggih, Mbak. Suwun ya sampun pun dipinangkani ya kula langgam ngimpi wah jan elok tenan niki Bu Kenik tasih lenggar apa mboten niki sajane badhe bawa Bu mang mriki Bu yo mataram iki jane Rama apa to, Cak? Ngerti sing mlaku ki wong tuwa iku kudune lak ya sing iramane kepenak, mat ngono lho. Lah nek ngono kuwi lah sing mlaku iso kesandung iki keseringet. Mlayu. Nggih wilujeng. Piye, Dik? Wilujeng ngenjing, Bu. Ya, selamat pagi. Nggih, selamat pagi. Wah, jan kaya gara-gara tenan jam 1 ya. Mau janjine jam 11 rampung lho padahal. Nganti jam 12. Mboten napa-napa nggih. Nggih paring dawuh, ya, Bu. Saya mengapresiasi kegiatan malam ini ya. Expo luar biasa. Ternyata gayeng apa semen hawe dene ngono kuwi ya. Malah ketoke digatekke tenan. Lah nggih. Jan elok dadi lintas gaya macem-macem saka ngendi-ngendi. Nggih, diratani nggih, Bu. Iya. Dadi ora mung kenal Solo wae. Lah nggih. Dadi yo nek kenal cewek ya ngono kuwi, ya jogur kenal Solo tok. Oh. Sap. Monggo Bu paring nembang napa bawa wonten Bu. Bawa we ra melu kok. Waduh. Bawa lagi ngeterke bojone suntik. Nggih napa pun derek wis paring berkah nggih mateng kanca-kanca pun monggo derek. Apa lah? Nggih napa pelok napa Slendro ninggal katresnan saged. Lho. Kita disumilir saged. Kan. Kita disumilir. Pun monggo Bu derek. Lah diaca karo di Amanda iki lho. Nah. Napa bawa didum? Pedalangan kan punya cewek-cewek cantik kok yo. Ya lah ya. Lagi iki cukur bukeni wae, bukeni wis tuwa. Dadi sing enom-enom. Menapa bawa dipun dum? Napa? Ketoke asline kangen karo aku ning rawani ngomong. Iya. Tenan. Nggih napa? Bawa didum tiang tiga mboten napa? Jenengan kalih Mbak Aca, Mbak Manda. Iya. Apa, Dek? Mboten napa-napa. Ndang disiot, disiot aku tak keri. Monggo napa? Apa? Wis. Senengamu apa, Ndak? Ayo senengamu apa, Cak? Monggo. Dangdut nggih saged. Kayak ambil mix sini. Ayo apa? Gelas-gelas kaca.
Ora ana kibote kok gelas-gelas kaca. Monggo, Ayo ngawa. Cah, apa Cah? Ayo. Nalikani. Alah, dereng. Ah, ke jam 1 kose. Pun monggo Mbak Aca, Mbak Manda. Mangke ben diwangi Bu Kenik ya. Kok sajak suwe opo to yo? Wis karepmu kono, seneng kamu apa? Ndak. Oh, mikir kae cukup kae. Sigar brak. Oh, iki Amanda senengane sing pelok barang. Ah, nggih, mboten napa-napa pelok barang Mas Rehan, Malik, Sarung pelok barang. Asmarandono. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nuturi wong salaki rabi. Ketoke iki nek ra do dituturi geblas. Nah, bahaya. Nggih, Mas Nesan bahaya. Iki do mirengno iki. Dan Yo ndak, kae bener. yo. Hah? Ikut. Nano. Kegarane wong akrami. Tepuk tangan. Ela. Ya, monggo, Mbak. Tutu bondo tutu rupa. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Amung ati pawitane ning asline ngene iki tak bantah asline. Lah enten apa, Bu? Siji bondo loro rupa. Lah Telu ati. Itu harus. nggih, siji niku rupa. Bisa kaya ngopo ora nyekel duit apa. Enggak akan ora tek kajen ning ngarepe wong wedok. Dadi wong lanang iku kudu piye carane iso ngayani, ya ora mung ngayani, iso apa Mas Rifki? Iso ngopeni, iso ngayani, ngayomi lah itu. Sap ya. Pokoke ngestokake dawuh. Ayo Cak, Ayo gentanan apa? Gentanan Mbak Aca. Oh, sing entekke Amanda ya. Nggih, pun telasaken ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung tan kena numbas rata Menika sak langgamke, nggih, Mbak. oh langgame Langgame apa? Oh, jenang gula. Nggih, monggo. Jenang gula.
wis jan. Iya. Napa Bu jenengan gentos nekar napa? Niki lak Mbak Aca kali Mbak Manda gentos jenengan lho. Malah mau nyekseni. Ah. Pun monggo jenengan. Aku tak tekok dalange senenge apa sih? Monggo, napa lara asmara? Senengmu apa sih? Wah, kula niku napa-napa seneng apa? Nek apa-apa seneng ya ora sah wae. Lah kuwi berarti geleman no. Waduh. Tak mumpung kowe ning kono tak wenangke njaluk. Apa ya? Njaluk. Sing rada seger ah jan. Sing duet. Wah, penggerong akeh ra mendek ra nyuwara. Gentenan ya sing duet. Napa pun? Oh, njaluk apa? Napa lintang asmara, Bu? Bintang asmara Nggih lho. Pelok kok slendro. Ya, pelok. Iku malah aku duete karo Aca ora Amanda iki lho. Alah jenengan mawon. Tak duetke kali Abah Rifki ning ngoten. Jare wau kangen. Ais gak iso. Siang pantoro ratri ling manis sing ati marang sang Yasulasmi aku kabeh iki lintang bulan dadi saksi sik to cakepane golek ida Ayo disambung to, Bah. Yo pati wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku ayo sabar senadyan anyabrang banyu segara rasaku ora bakal serno Pisan neh Mas Bim, pisan neh. Pindo. siang Pantara ratri wong eling marang ati setiaku tansah anduweni marang sang Yasulasmi rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balen janji semboyo mati
susah jroning batenku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno. walah kelakon nyokek tenan to sidane Mboten napa-napa niki. Kagem tombo kesel benjing kan tasih malih to, Bu. yo apike terus dibacotke wae yo engko selak ngantuk to Nggih, Bu, nek ngoten matur suwun nggih, Bu, paring Ya, nyun oke. pangestunipun. Ya, yo dilanjut nggih. Ya. Nggih anu nutuke lakon. Ya, heeh. Ya kuwi nderekke Prabu Danawati. Ya, heeh. Ya, nderekke Prabu Danawati ya. Ana kinceng tangis mabur ilang miling angalingi sarwingi dong anganmu Wong bagus kedaning rasa kuwatir lan was sumelang kuwi wis dadi gandenganing urip. Nadyan jan ora bisa nyelaki nanging sabisa-bisa aja nganti lila dikendhalani dening kanepson kang tundane ora prayoga kula. Danapati ponibu ora maidus pirata gempaling rasamu nggonmu manoni marang kahanan iki nanging kang kudu mbok ngerteni kaki kalamun ta ora kabeh gegayuhan manungsa kudu bisa kasembatan ponibu pirsa kalamun ta kahanan lan gegayuhanmu gesah atuh nanging ponibu pitaya sok sapa janma manungsa kang gedhekake kesabaran mesti bakal antuk keliru kamulyan kula. Kanjeng Ibu bilih angkah kula nedya hang lamar Yayi Dewi Sukesi Keparak Bembendu ingkang kados mekaten menawi kula mangertos bilih kahananipun remuk rempuk kados mekaten tertamtu kula mboten badhe sambat sebut Kanjeng Rama Begawan Wisrawa malah
samangke Kanjeng Rama dados korban kegayuhan kula Ibu. Jroning karaos ingkang putra kepengin lan kumacelu ngaturake pangapunten dumateng Kanjeng Rama. Nanging kedah kados pundi Bu? Nanging kedah kados pundi? Kula kapang lawan Kanjeng Rama Ibu. Cocok tidam prabawaning ratri sosodara Usman Jaragawarayan tan kuciwa memanis bawane kaya den isik-isik rek manira sang Danapati dening Ingkang Rama. Sumedhot yasira jroning batos hanenutuh diri. Upamiya saged sumusul dening Ingkang Rama sang Danapati binanjuta nyawanya namung sumarah dening Gusti Kang Karya Loka. Garagapan resang Danapati dene ingkang Ibu paring pangandika. Oh Danapati pokok kentekan semene nggonmu nawung Sukawiyangga. Merga apa urip iki kudu tansah lumati yen to sira kerut larut marang kahanan iki bakal ngucemakas mamu minangka Narendra kang duweni jejibahan ngayomi sagung para kawula nggar. Sinuwun nalika semanten padukan duta dumateng Patih Goh Mukus ngaturaken awala kunjuk sinuwun Prabu Dasamuka. Mboten pirsa sangkaning bilai Goh Muka dipun perjaya dene Sang Rahwana ngantos risak budayaning angga sinuwun ora tata Dasamuka.
Danapati aracuten bromantyamu yongger elinga welinge ramamu Begawan Wisrawa nadyan sliramu duwe kasekten kang linuwih ya kuwi aji Rawa rontek sedina mati ping pira wae bisa walaya aja gumendhung yongger. Waduh Kanjeng Ibu lekasipun Yai Dasamuka menika saya andodra badhe kula taker kados pundi pikajengipun kula nyuwun pamit Ibu. Oh Genti kalindih nenggih wadyabala saking nagari Ngalengka diraja lumawan nagari Lokapala humangsah nenggih riseng Prahasta lumawan Raden Patih Panindra.
wong gelem dienggo dolanan cah cilik apa abamu marake minggato gelem minggat waton wis bisa nglandang nyawane kakangku Danawati ilang nyawamu Mboten nginten paduka sampun kelampahan gugur wonten Rananggana Parat Dasamuka entenana pitanaku Redo mawur mangawur-awur arahan tengarane ngajurit kong maguru gongso tatakadya butula
war pangri ing turangga esti ara kata ingkang dwaja lelayu sabit. Kakang Darawati, kalungguhan iki aku apa dapurmu sing madyaning palagan. Yai, mendhuwa kamurkanmu luwih becik baliya wae. Sak temene ora ana ceceking rasa gething keburu sikit marang kowe. Kakang Darawati, petunging peperangan kuwi mung ana loro. Yen ora mati ya dipateni cangkeme. Nalika semana nenggih Sang Darawati waringuten tandangira sigra musuh senjata jemparing
nenggih Kyai Wisnawa katamaken astanira sang Dasamuka dadya putung astanira sesisih bengok sora sang Dasamuka Kumarekanan jempare lena pasar songenandi rata sangka candala kumarekanan jempare lena pasar songenandi rata sangka Dasamuka sing mbok arep-arep apa dasarku aku mung nuhoni dawuhe Kanjeng Rama Prabu supaya tresnakti marang adiku lanang nadyan kuwi mung siji ibu nanging kowe semune tak eman ora kena apa sing mbok arep-arep saka aku negaraku nyawaku yen perlu tak wenehke kowe nyawaku sak wutuhe tak wahne kowe kukupen Dasamuka anulatala kasing prawi